Solawatan yang ngarepe menungso tok ora serius. Wong Kanjeng Nabi ku rahmatan lil alamin. Sing kepengin krungu selawat ora menungso tok. Masih jin kudruwo ya pengin krungu selawat. Sampeyan selawatan nggon sing paling angker ngono. Aja ning ngarepe menungso. Biasa selawatan ini. Boleh nggon sing paling angker apa ning makame Mbah Wali nyamplungan ning dhuwur kono. Budal ning Karimun sak grup nang tengah wengi terbangan ning makam kono. Nah iku kula do metu. Lah ngene masih kendruwo ya pengen krungu selawatan. Engko masih uwit obah-obah ngene munyuk moro. Lho aku wis ngalami biyen ngono iku. Zaman saumuran kaya ngene. Nah kok kok sing kendruwo ne metu asalamualaikum ojo mlayu. Biasane ngono ku nggowo. Eh Kang terbangmu kok elek. Aku duwe terbang apik. Nah, berhubung sampean ku dikeki terbang kok ono sampean tutuk nang Jeporo krungu tekan Suro. Oh iya lho iku mlarung biyen iku duwe jimat. Sampeyan ora tau nyaca. Selawatane ora diundang wong ora selawatan. Sejal. Ya. Diwedan. Ngono, jajal nom-noman. Selawatane ditirakati kendange tutuk di hadapan makhluk dunia lain astral. Jadi kalau-kalau terbangan itu orang yang ngarepe menungso, petang puluh siji dino terbangan yang tengah laut. Kalau roh iwak mumbul-mumbul sampai akhirnya yakin oh selawatan ini tenanan. Jadi orang kok selawatan ini ngantuk. Kadang itu gregetan. Selawatan ini makhluk kiam itu kosor. Makhluk kiam ini seberapa itu serampung. Padahal kini lagi pengen ngerungokno makhluk kiam ini komplit. Ini udah tahu saya jarang. Selawatan yang komplit sing akeh kosidae melanggar hak cipta kewadang dicampur dibak karo duror congol nek duror nek dibak ning komplit makhalul kiame tapi kadang sing dijisikno kosidae ngon komplit jadi makhluk sing ngenteni iki dadi seneng masih sebelah ning gedang-gedang iki lak yo ono gendruwo nek lagi ke atas, ngotong ini ngurung, bener kenapa? Ini sebelah kau ini lah, ya no. Rungul kita pripati apa? Bener kenapa? Kodoh makhluk. Lu gendruwo ini sak desa. Mana bisa dijak gelut? Gendruwo itu sama sak galaksi kita. Jadi itu makhluk yang mengerakitok. Kelasnya gendruwo itu kelasnya wedus mengerakitok. Itu tak. Jadi mulanya iso dijak gelut, ora perlu wedi makhluk sak galaksi. Jin-jin ini makhluk sak galaksi masih sak. Masih paling ya paling ada teko Mars ngono tok. Paling ada teko Pluto lah sak galaksi. Kok srengenge ngono iso ono. Mulane sik gampang dijangkau. Malaikat itu teko galaksi mbuh nomor piro mulane dhewe gak iso menjangkau. Mulane kula no Quran iki menangan soal iku kalimat lintas galaksi. Nah memang demit ini paling Merkurius ya rapat yang kuat awak dewi gelut yang wani ini kalah yang Melayu, ini menang kalau yang Melayu ini memang ini selawatan sih dijajal ujian yang menung sedok cek roh rasa ini betapa selawat itu experience pengalaman jadi aku cek tenangan pas selawatan ini tidak gone, ini serem atau petang puluh siji dino neng di ngon paling serem neng sepora itu tidak boleh no oh no boleh oh no terbang anyar model anyar kok oh no ya sami kiai ini gue ziarah neng makam wali ini gue lah mas jin ya seneng wong jin ini gue biyen krungu Quran nih sing maos kanjeng Nabi begitu saya kisah yang diwoco, yang menungso, pemenek kaset, nah, aku anggar dulu iso apa sih ngaji kaset sampai malaikatnya judek anggar no ngaji kaset akhirnya no gempa bumi Allah Akbar gak usah ditulungi ku kaset lalu jen-jen ya kru pengen ngerungok no begitu ilah hadroti ilah ruhi fatihah dunia melebu neng alam kok kok jen-jen ya kru ngomong sampai neng ngonoku neng makam terus suwi-suwi frekuensi ini nyambung
mulai klotek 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 sampean mulai mengkorok ngono. Enteni aja mlayu. Engko lakono metu assalamualaikum salam. Apa Kang? Matur nuwun aku wis krungu Quran. Aku duwe tasbih gelem ora. Aku duwe setambul gelem ora. Ya gelem kene ya wis gawonen. Oh sampe nyekel jimat akhire lho. Alhamdulillah
ingkang kula jenengan tenggo-tenggo rawuhe, dawuhe, dongane, gitu. Niki sampun rawuh. Mila kula pesen kalih jenengan, sing tak aturake wowo jumbo kandakno. Nggih? Aja dikandakno rahasia. Mangke nak jenengan kandakno, nak ngono ya aku sedih lok wae mangke Gus Muafik ngoten. Ya alhamdulillah pun rawuh. Kula wau matur kathah minangkani panitia, minangkani ngolor wektu, lakik dalu niki ana wektu iso diolor niku lho dalu. Mila alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala paring kesehatan dateng panjenenganipun, paring keselamatan dateng panjenenganipun, saged rawuh wonten ing mriki niki dukuh parimana khalipun Mbah Khultimah menika makomipun kalian Maulidur Rasul, nyuwun dawuhipun Gus Muafik kersanipun masyarakat parimana khususipun umumipun Desa Bandungrejo derek kecamatan Kalinyamatan biyen saderenge pemekaran derek kecamatan Pecangaan. Nggih, ingkang winginane jenengan pinarak sare tenggene Bandengan niku nggih hotele ponakane kula. Kula dikirimi fotone jenengan bolak-balik niku nggih. Lah niki mangke nyuwun dawuhipun kersanipun napa menika masyarakatipun damai, aman, sentosa, berkah, kaparingan ngelmu sing manfaat, pun paringan rizki sing kathah, dipun paringi dados umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sepindah ingkang terakhir matur nuwun rawuhipun Gus Muafik, alan wasalan bi khudurikum, nyuwun dawuhipun ampun ningali wekdal. Sak kersane jenengan tapi nggih nyuwun dangu. Ngaten nggih. Dadi sak kersane tapi nyuwun apa? Nyuwun dangu. Pun mugi-mugi napa menika ingkang kula aturaken wonten manfaatipun saha kula nyuwun dumateng sedaya dulur-dulur ingkang rawuh dimidhangetaken kanthi saestu-estu tenang muga-muga untuk ngelmu sing manfaat. Kirang languipun nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk niku lha niku turu dikukah untuk kimriku boten ayu bayu pun gitu saya turu nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah para alim, para ulama, para kiai sedaya sepuh bini sepuh pundi Bandung Rejo napa ne Bandung Bondowoso Bandung Rejo para hadirin wal hadirat ingkang mulya alhamdulillah wonten setunggal peringatan mulutan kang kaping kalih khol setunggal lahir setunggal sedo dadi peringatane loro mulutan niku peringatan lahir khol niku peringatan se itu jadi komplit ya ono lahir ono se itu kali menungso niku pancen iki ngoten lahir se itu dunia niku isine ono lahiran ono tukulan ono ndok-ndokan
Nah, sampean iki termasuk lairan. Nek ndok-ndokan niku pitik, cecek nek ndok-ndokan. Tukulan niku niki. Nah, menungso niku lairan. Mulakno ana lahir ana mati. Nah, sebab menapa menungso niku kok lahir? Asline ngono menungso niku ya ora perlu lahir. Wong menungso niku mboten perlu napa-napa asline ngoten. Menungso dadi perlu napa-napa niku lak gara-gara pindah nggon. Menungso niku pindah nggon. Waune niku menungso niku teng langit ngriki kok. Dia buatan perlu lahir orang teng mereka, kayak pangeran. Berhubung pindah mereka terus perlu lahir, perlu mati. Supaya nopo, supaya wangsul malih datang arsanipun Allah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mula menungso niku butuh dihiling no. Dibutuh peringatan. Nah, sing bagian ngiling no niku sinten? Nggih nabi kali utusane Gusti Allah. Nek Nabi Adam niku sing kawitan medhun ing langit teng mriki, mboten perlu dihiling no. Tesih bareng sak kampung waktu niku. Transmigran pertama. Dadi mboten perlu diulang tauhid ngono, mboten perlu wong. Bar petuk Gusti Allah terus ya. Petuk Allah Subhanahu wa taala, tapi anakan menungso niku perlu dielingno. Sebab napa? Anakan menungso niku suwe-suwe lali. Soale pun lahiran mriki. Niku wau. Pun lahiran mriki. Mila anake Nabi Adam mawon pun boten patek ngandel. Anane akhirat niku mboten patek ngandel, sampe ken mbuktekno kurban. Antarane Habil kali Kubil niku mboten patek ngandel. Niku ki anake nabi pertama, soale panggonan laire pun teng mriki, mboten teng langit, pun lairan mriki. Akhire diutus malih nabi ngelingaken malih. Eh aja lali kowe sesuk iku balik datang Gusti Allah, mula diutus Nabi Idris. Nah, Nabi Idris ini kondo teng umate. Hei umatku, jundah blek. Siro itu sesuk balik datang ngarsanipun Allah. Lalu itu umatnya Nabi Idris ini wis takok, wis beling, wis dablek, wis ngeyer. Lho apa? Kowe ya tau weruh akhirat Idris, ngoten. Coba niku nabi nomor loro lho. Lah Nabi Muhammad itu nabi nomor selawe. Diutus kali Gusti Allah pun kaping selawe. Di antara ribuan dan ratusan ribu nabi dan rasul. Lah niku sampeyan iso mbayangno. Nabi Adam itu keng langit. Ini jailun fil ardi khalifah. Ini pun dua anak, ini pun beling, pun dablek, pun lali akhirat. Apa meneh terusane? Nabi Idris itu nabi nomor kali, kayak nabi nomor loro. Jarak sekitar 1000 tahun. Ini pun betul ngandel. Ala Idris, Idris podora tahu waru akhirat, itu ajak-ajak. Apa kowe tahu waru akhirat? Ngoten niku. Nabi Idris mbendinten iki mumet ditakoni umate. Lah wong padha-padha ora weruh akhirate kok ngajak-ngajak. Ku endi? Ono lha ning kono iku endi? Sampai Nabi Idris niku saking kepengine weruh akhirat iki piye to? Mosok aku sing ngejak ning akhirat kok ya ora tahu weruh akhirat. Mila akhirnya Nabi Idris niku nyuwun datang Gusti Allah, ya Allah kalau pengen roh akhirat. Mbah piye ceritane kok iso Nabi Idris niku suwe-suwe weruh malaikat.
malaikat sing diincer kali Nabi Idris itu malaikat sing jaga srengenge. Begitu dulu malaikat sing jaga srengenge keringeten ngoten niku. Lah iku Nabi Idris. Matur dhateng Allah, ya Allah, sakno malaikat srengenge. Keringete kaya ngono. Mbok kula nyuwun paring ana adem. Malaikat srengenge niku paring ana adem. Seketika srengenge niku adem, srep. Lah Nabi Idris malaikat srengenge kaget dulu, ya Allah. Madungaren srengenge kok mboten panas. Ora wong didongakno nabiku jenenge Idris. Oh ngoten nggih ya Allah, nah, kapan-kapan kula cuti saged mboten. Cuti wihi kula tak cuti tak mudhun teng donya, tak nemoni Idris tak matur nuwun ya wis kono kapa. Akhirnya Nabi Idris diparani kali malaikat srengenge. Assalamualaikum ya Idris. Salam. Lho iki sapa? Aku malaikat srengenge ya Idris lho. Sampe kok medhus ini sengenmu glundung piye? Ya mboten wong kula niki koordinatore mawon. Kanca kula tesih kathah. Oh berarti cerita malaikat akeh ngono. Ya ono. Sing penting aku arep matur nuwun sampean wis ndungakno aku srengenge wis gak panas. Lah berarti sing malaikat liyan-liyan niku ya akeh iku ya kancaku kabeh. Lah kowe kepengin petuk sapa? Lah kula niku kepengin petuk jenenge Izrail niku lho. Cek ngerti ceritane jare tukang jabut nyawa kula pengin petuk. Jare malaikat srengenge ya ora apa-apa wong iku ya kancaku ku tak wiane gampang. Orone ngoten. Akhire diwiatenan lho malaikat Izrail. Waktu itu di WA medun Nabi Idris wedi ini ora umum. Assalamualaikum. Salam dawelik ngono niku saking wedine kali malaikat Israil. Delok Nabi Idris wedi kali Israil, malaikat srengenge matur. Ya Israil, aja galak-galak. Idris mono kancaku. Eh iki kancamu nang ngono gawe apa? Wingi cerita jari takoni umatnya tentang kowe sing jagian nyabut nyawa. Iya aku sing bagian jabut. Napa dhek pengin tak jabut nyawane? Ya omongo dhewe akhire Nabi Idris matur. Iya Israil, aku pecik iso cerita aku jabuten nyawaku. Kira-kira piye to kok jarene kok wong mati iku mbok jabut. Ya kan turu tak jabut. Bedut. 10 menit dibalikno. Begitu 10 menit dibalekake Nabi Idris iku komplain, lho jare loro ya itu. Ya Israil. Kok iki gak? Ya ora wong kowe kancane kancaku aku kok ora penak. Lho dulu enake dadi kancane niku enake ngoten. Sampeyan ora perlu dadi bupati, sing penting kancane bupati. Sampeyan ora perlu dadi presiden, sing penting kancane presiden. Dene sampe. Lalu begitu urip meneh. Ya Idris, jadi nek wong mati ku pok terus pok kene sapa? Aku wae urip meneh, nek sing mati pok kene sapa? Lah sing mati ya sing dablek tak titipno kancaku Malik ngono. Sing apik tak titipno kancaku Ridwan. Aku dolan rono oleh ora. Ya oleh wong iku ya kancaku kok engko tak wiane gampang lah. Akhire teng neraka, suwe-suwe weruh neraka terus teng swarga bareng teng swarga enak tenan to iki to kampunge Mbak Buyut kowe ngene kok umat kurang andel lah aku setimbangane umat kurang andel rasa balik meneh aku ya lah mila Nabi Idris niku mboten wangsul malih parani malaikat Ridwan ya Idris bali oh enteni umatmu tur syarate mlebu kene iku kudu wis mati aku wis wingi gak percaya tak kok Israil 10 menit. Terus aku wis lewat neraka, wis wingi Shiratal Mustaqim tak lewati. Eh nek karep ngono ya wis. Akhire Nabi Idris sih mandek ning swarga. Dadi penghuni surga pertama panggone kono. Lah niki biyen niku tak kira dongeng. Wong niku teng kitab-kitabe wong Islam niku ora pati ana. Cerita niku ora ana. Ana ning kitab-kitabe Bani Israil. Israil. Tapi niku sing akhirnya jelasaken dateng Al-Qur'an
wontenipun ahlul kitab. Ahlul kitab teng Al-Qur'an niku lek enten 3. Yahudi, Nasrani, kali Sobiin. Lah, Sobiin niku umate Nabi Idris. Saat ini kita sienten nih tentang sekitar Iran Irak namanya Sobi Ahmadaiyun. Lemu lo umat Nabi Idris, bukan Nabi ini ura medun mana? Mulo ura tahu gelemelu Nabi liane. Ngenteni Nabi ini sing kari neng akhirat sampai zaman Nabi Muhammad diarani Sobi Ain. Lo zaman bayang no umat Nabi nomor luru ini serangan del. Akhirat itu apa? Sampai akhirnya diutus malih Nabi, malih nomor telur Nuh. Umatnya Nabi Nuh itu tambah halal, ngentut itu meleding. Jadi kira-kira ilmu Nabi Nuh itu termasuk ilmu wong Jeporo. Gaya perahu, pertukangan. Soalnya apa? Akhirnya dikintir. No. Anaknya katut. Orang ngantil. Sama bayang, no. Anak Nabi, no. Nabi nomor telur. Nabi Hud, waduh mana umatnya wis ndablek. Nabi Soleh bahkan untone di belek karo umatnya. Nabi Lut malah wis tambah. Wis tuwa sampai akhir ya ono menungso ngaku dadi Gusti Allah jenengane Namrud. Lah iku begitu. Namrud nih wis ketulungan dablek ke ngaku dadi Gusti Allah. Sampai pangeran yo kaya apa to? Sampai Nabi Ibrahim sadurunge diutus dadi nabi kuwi bingung. Apa ya mungkin nabi kok rupane padha aku iki. Tak jajal plakane ngono. Patunge dipecel. Sampai bingung. Lah niku lho awal dari kegelisahan tentang langit dan tentang pangeran. Akhirnya Nabi Idris lah timbangane jelasno mumet-mumet nang menungso bab pangeran. Wis aku tak lunga. Akhirnya Nabi Ibrahim lunga. Lunga beto putrane kali beto garwa. Garwane. Napa sing dipadosi? Wis aku tak golek petilasane wong sing kawitan nyembah Gusti Allah. Menungso cek eling tinggalane Mbah Buyute. Cek ora lah. Lali. Nek ngene terus nggo wong buntet angger zaman angger waktu seluruh manusia pikirane ora iso diatur, ora iso dibalekno soal kehilangan sejarah kepaten obor. Mula ter Nabi Ibrahim matur sih wis ngene ae. Tak golekane ning ndi to petilasane menungso kawitan sing nyembah Gusti Allah ini ndi? Jaluk petunjuk teng Allah. Ya Allah teng pundi? Waku akhirnya kepedhok niku. Tilasane pun ambruk, pun korat karit niku, pun berserakan. Akhirnya ditoto malih kali Nabi Ibrahim kali jumeneng ya wis iki. Sing diarani kawitan tepanggonane wong nyembah Gusti Allah. Sing teng Al-Qur'an dipun sebat inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah wa hudan lil 'alamin. Sing akhir dijenengi Ka'bah niku. Ditata kali Nabi Ibrahim. Terus jumeneng nata niku Nabi Ibrahim jumeneng. Ndonga ampun ya Allah. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwatin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas thamarati la'allahum yashkurun. Lah, akhire donga sing ngoten niku wau agunge diabadikan kali Gusti Allah. Cek menungso mboten kepaten obor bekas dongane Nabi Ibrahim. Sukune Nabi Ibrahim kang nyitak teng watu diabadikan naminipun makom Ibrahim. Terus panggilane Nabi Ismail kelekaran ngrewangi bapak neng nopo mawon dateng urusan bangun malih Ka'bah ditengeri naminipun Khidir Ismail. Ngantos akhirnya Siti Hajar ingkang mados toya
panggonan petilasan mloya mlayunipun dipuntengeri naminipun Shofa Marwah. Wong wis ora mikir makame Nabi Ibrahim kuburane nendi, sing dielingi ling petilasane Nabi Ibrahim. Wong wis ora mikir wis nendi lah mbuh kuburane Nabi Ismail, sing dielingi ling Hijir Ismail. Sampeyan ora dikongkon goleki makame Siti Hajar nendi. Pokoke aja lali petilasane Shofa Marwah. Lama nu jemikir, sebab aku nu petilasan yang nu orang ada tak mikir Nabi Adam ni kuburannya nanti. Pokoknya sing penting sing boleh eling-elingi petue Nabi Adam kali Siti Hawa panggenan ini pun nami ini pun Jabal Roh Rohmah. Perkataan ini aku menungso temu temoto. Soalnya terus Nabi Ibrahim gak ada putra kali nami ini pun Ishak kali Ismail. Sing Ishak enggak ada putra Yakub. Nah, Yakub niku nami liyane niku Isra, Israil. Lah mula terus akhirnya Nabi Yakub duwe anak 12 dikenal Bani Isra, Israil. Lah ket niku sedaya nabi terus king Bani Israil go ngelingno menungso. Niku akhirnya sejarah kenabian mboten ilang soalnya petilasane terjaga. Oh areng ngoten niku lembu wong pangeran ya menang sak senenge Gusti Allah kok diatur. Ngerti-ngerti utus nabi terakhir niku mboten saking Bani Isra, Bani Israil. Bae ngriki jare Bani Israil wah bas. Tak cocok nabi kok ora Bani Israil mau. Sing wong Mekah ora kenal, ora ngandel. Apa ya tumon nabi kok ora Bani Israil? Dadi lucu kuwi. Sing Bani Israil niku ora gelem. Nah, nabi kok ora Bani Israil, ora ganteng. Ora masuk. Jare wong Jeporo iki lho. Nabi kok ora Bani Israil, ora masuk. Jare wong Arab. Apa ya tumon? Nabi kok teko Arab mulo. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. So kaummu, kaum Arab. Jadi nabi sing Bani Israil yo mah nabi. Ora teko trah elit. Ngoten iki ta nggih. Lah sale Bani Israil niku Siti Sarah. Tapi Nabi Ibrahim ini di garwa Siti Sarah. Siti Sarah ini ratu, rojo. Jadi anak turunnya top-top, anak terah ratu. Lah sing saking Nabi Ismail ini saking Siti Hajar. Siti Hajar ini ku afro, kulit hitam. Ini ku rewangi. Terah babu jadi ini. Wah, ini menang-menangan. Mula sampe ni hati-hati tenan. Nabi niku wong napa penerusé nabi napa nabi niku penuh dinamika. Dadi sampean kadang ya dadi wong delok cah cilik sing hati-hati. Karena anak kecil itu penuh rahasia. Bener. Sapa sing bayangno bocah cilik anak itu kang gawe patung dadi nabi, Nabi Ibrahim. Bocah cilik kentir ning kali jenenge Musa dadi nabi. Bocah cilik nang di bapak dadi nabi. Nabi Muhammad bocah yatim ora anu, ora biasane nabi dadi nabi. Ono sampeyan kudu rada ati-ati karo cah semini-mini iki. Ora ono sing ngerti iso dadi apa lho bocah ngene iki sampeyan. Sampeyan ojo mbayangno. Ora ngerti sing sampe nang kremi niku sesuk dadi apa kok dadi ora ngerti. Mulane aja galak-galak karo cah cilik, engko nang eling terus tekan tuwek. Dilalah sesuk dhek dadi bupati. Sopo sing bayangno Pak Jokowi itu dadi presiden? Ndang tau. Lha, lha niku lha no. Penuh dinamika, makane
laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Iki ora mungkin ah. Wah, wah Arab kok dadi nabi. Sing Bani Israil ya mau nabi kok ora Bani Israil teko trah, ora gedhe. Lho ngono mlane. Ta opo? Turunane sapa? Arep gawe pondok pesantren. Ya ono kuwi. Wadang ngoten niku. Walah turunan apa ngono kok dadi bupati barang. Bareng atase ngono tok. Pelajaran besar. Wong Arab ora ngandel, wong Bani Israil gak trimo. Tapi nabi pancen citaan nabi, ya ampun. Langsung Azizun 'alaihi ma'anitum harizun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Yes, dengan penuh semangat, penuh kasih sayang, penuh harap supaya napa menungso selamat ngono ta. Dene kok gak ngandel, ya wis. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil. Adine iki kok gak ngandel ya wis ben karepmu. Mulane mulane Kanjeng Nabi mung distempel Allah wahdahu la syarikalah. Tawajjah haitsu syi' fa innahu man fa innaka man surun. Mulane sampeyan dadi kiai bareng yo coba dek. Glo-glo dene ndablek ya wis ta. Ora nek dadi iki wis tak ulang kok dadi eleh wong anake Nabi sik mbeling kok. Wis dongakno sesuk husnul khotimah. Dongakno. Beri umlan nabi. Akhirnya nabi ya. Nyek orang Mekah. Ya apa mat mat. Onggo dewi ayo. Ulang-ulang barang. Lalu umlan kadang itu. Wong nabi itu tonggone gak ngandel. Mula pewarisi nabi itu kadang ya tonggone dewi orang ngandel. Mula kiai itu nek tonggone dewi. Rapatnya mantep. Sampai nekak Nokia iko Jogja. Lagi di padahal sing disampai Nokia iyo podo kape ora ono sing bido. Wong kita pe podo. Cuman bentuk suarane wong sing siji. Beda. Emang cuma wong Quran iyo neng dia siku. Lengge. Sing disampaikan kiai biyen ya iku sing disampaikan nabi. Apa sampean delok sing disampaikan nabi disampaikan kiai iku padha. Padha. Nabi diulang slamete manungsa niku krana iman, krana Islam, krana ihsan. Mahwal iman padha kabeh kiai dhewe mesti antuk minabilahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi wal yaumil akhir wa bil qadri khairi wa syarri min Allah taala. Mahwal Islam anta syahada an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah wa tuqimus salata wa tu'tiz zakata wa tasum ramadhana wa tahajjal baiti man istata'a ilaihi sabila. Iku kabeh iman Allah malaikat ya malaikate gak ono sing salin padha. Lah, wa kutubi padha, wa rasulihi wis padha. Wal yaumil akhir kiamat ya padha. Pesten apik elek kok Gusti Allah padha. Tapi panjenengan ngono iku melo gaya kawitan. Dadi iku sing kira-kira sampe saiki sik padha. Antarane nabi kali pewarise niku. Nanti jarang kiai asli ngono jarang. Nabi teng Mekah ditolak, tapi begitu teng Madinah ditompo. Mulane wong sakniki dikiyaeni wong desane dhewe. Ya ora patek percaya. Allah, kadang utang rokok ae kok ngono. Nggih mboten. Wis ngono niku mulane laqad ja'akum rasulun min anfusikum ya kapan. Apa? Lemat, mate cerine bujala bula abi ngono. Mulane asline padha sing tak tuturno kali kiai sing nuturno sami mawon. Pamene sing nutur kiai Jogja, wah rada mantep. Teng Jogja ya dituturi wong Jepara padha mawon. Entenan lungge. Lha sing ngoten niku wis lumrah wong pancen niku. Niku carane ngono lakone Kanjeng Nabi. Dadi nek wong Islam isih model kaya ngoten niku,
berarti wong Islam iki isih genah, isih ditunggoni Kanjeng Nabi. Ngene-ngene. Dadi ora cukup. Wong Jepara. Wong kiyaine teko Demak. Wong Demak kiyaine kok Jepara. Wong Jepara. Tapi sak niki mlane kiai iki ya kaya Ka'bah, bener-bener kaya Ka'bah. Sing adoh mara, sing cerak ora mau. Ora mau. Betul lah. Endi? Wong kiyaine tanggane lho ampun, ngono golek suwuk nang Jogja. Lha niku panjenengane La ilaha illallah. Gadang ngene ya. Ana. Danyange gak tau diparani. Makame ning dudu diparani, makame mbale dhewe ning kampung gak diparani. Iku pancen kelakuane ngono ki biyen. Dadi ora model anyar, model lawas iki. Ning wong Mekah lho karo petilasane Kanjeng Nabi, mbok masyaallah go wedi ngikir umum. Bekas perang diuruk apa diuruk. Wong api sing awak dhewe wadeng ya Allah duwe rambuté Nabi keliling sampe kaya ngono. Wong cetnya iki duwe gelasé Nabi sing tau damel ngunjuk mawon niku diarak keliling. Sing ning Mekah dinteki. Ka'bah gak tau didelok wong ning arepe omah. Awak dhewe sampe putune Ka'bah tewemplekno ning tembok-tembok. Ngono sampe dadi partai. Ya saking ngomongne sampe tawur perkarane mbelani gambar. Ah, iki iki ngoten iki sami. Dadi min anfusikum itu mboten sederhana rumiyin. Kuwi itu bener-bener terwariskan bahkan sampe dina iki. Dunya mentel. Ngono. Lha ngeten iki dina nek sampeyan aja gumun. Para kiai aja kaget ta ya, cah. Ulang ya mono ya men aku pidhato gak dirungokno. Padahal pidhatone ya padha ae. Tapi nek pidhatone kok njopo, masyaallah li ngenteni mbok sampe jam 12. Dinteni. Lungono. Wis kendien nonton iki rubin biyen. Wis ora wong saiki tok. Dadi mulakno nek pengajian men tekakno kiai kok adoh. Tapi bagian bungkus mayit ya kiai kene. Dadi pancen ngene. Ono bungkus bagian ngedusi ya tetep kiai kene. Tapi ngono la ilaha illallah. Kiai atuh nek teko degan ditokno. Kopi tokno, ngombe tokno sangoni. Wakeh meneh sangone. Kiai tanggone iki ya Allah kadang listrik gak iso mbayar lho gak ono sing mbayari. Lah kok ngono ku diopeni rek. Ngono sing bagian ngkremi ndokmu iku ya kiai kene kok. Sing ngulang salat ya kiai kene. Sing sampean nggo sembahyang Fatihah mendina iku ulangane kiai-kiai kene iki. Ngono aku teko iso ambu dihoyok yo pengen salaman. Kiai kene liwat. Kelakuane wong kene ngono. Engge bener. Engge iku lakon dijakum rusulun min au fusikum. Lha ra wong kene. Lho, ngono. Tapi iku wis ket biyen. Dadi jenengan wis aja keloro-loro lah ya ya aku sing ngulang ngaji anake. Dampare coklek nek aku dhewe gak mikir ya gak sing mikir. Omahe nggo mulang TP kene bocor ya gak melu mikir, gak mikir. Lha ngene iki piye? Amplope 30.000. Ngono lho sampe ditokno lah amplope 30.000. Bayar SPP nunggak. Lha tapi ngoten niku mbiyen. Milakno sampean ngono kuwi. Laqad ja'akum rasulun min a'usma bangsamu. Wah, bareng ngono iku nabi niku. Ulangane niku pancen ngulang nang akhirat. Lah akhirat itu universal, padha kabeh. Mulane ulangane niku ya rada angel. Dipahami karo wong Mekah ngono ku ya angel. Wis ora patek dindel,
ulangane angel padahal gawa mukjizat lho ya. Napa meneh kiai sektiga rat petek ni duwe nah brai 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 biyen ngono kiai numpak sepeda ontel wah topi wali saiki kiai wis sepeda ontel kere ngono ya model anyar jane iki menungso anyar iki beten lho ora lu pancen aja dicelok wong sing diulangno iku apa wong tugase ulama yo ulang nerusno ulangane nabi wadhifahipun ngulang sing diulangno iku piye carane menungso selamat saka donya nang akhirat cuman sebab kiai niku ngurusi umat cek selamat nang donya. Nah iku mulo kiai koncone kudu akeh. Soale napa? Menungso selamat nang donya krana salat. Tapi salat nang donya niku koncone kale tutup aurat. Wong salat ora sah nek ora nganggo tutup. Tutup aurat niku kanggo kain. Mulo kiai kudu kenal karo sing duwe pabrik kain. Salat iku wudu, wudu niku ngangge napa? Ngangge banyu. Saniki banyu diurus kali sanyo kali pipa. Lah sing ngurus sanyo kali pipa niku Mas Pion. Lah mulo kiai aku tuh kenal Cina. Kali Cina iki sing ngurus sanyo karo pipa. Lumayan aku tuh ngerti. Kiai mulang haji, haji iki numpak pesawat. Sing ngurus pesawat niku wong Yahudi. Mula masih sampean gak kenal aja dek kepengin bendino pateni Yahudi. Yahudi mati gak gawe pesawat sampean lunga haji nglangi. Lho, dipikir ngene iki. Lha mula Kanjeng Nabi niku rumiyin ya Allah bolone akeh. Bolone kata Kanjeng Nabi niku. Banu kunaiko, banu nadir kunaiko, ya rukun lakum dinukum wali itu Kanjeng Nabi soalin dunia aja pas kate duwe gak dek no kelambi nanggone wong Yahudi Kanjeng Nabi rukun bare wong wong pancene neng dunia lah neng dunia itu ya ono bodoh ono pinter mula Kanjeng Nabi nek sing ngulang sing pinter ya coro pinter ngulang sing bodoh ya coro bodoh. Bodoh, panjenengan ulangane angel nabi niku kangge ne wong Mekah kan angel. Wong Mekah niku nabi apa Gusti Allah akeh diulangi Gusti Allah siji. Patunge ana diulangi patung ora ana. Wis ngerti Mekah niku banyu angel kongkon wudu. Lho kan angel to ulangane. Wis ngono banyu angel diombe wae angel kongkon tahaj dikongkon jinabat. Padahal jinabate wong Mekah iso mengi ping 8. Panas entang-entang malah dikongkon poso panganan angel kongkong jahat jadi gua ngarep ulangan apa tuh ora cocok belas serius telek apa kain ora masuk belas si ulangan ini mana itu lah dan ini gula mulu nabi ini ngulang ngomong menungso sing dimong itu panjen beda-beda uang kadar akale beda mula akhirnya sing pinter ya dulang cara pinter kok Sayyidina Ali ini ya Ali sholat sing khusyuk ya engko nek sholatmu khusyuk milih serbanku sing ijo apa sing ireng Allahu akbar salam lab sing dili sing ijo yang Nabi alah ra khusyuk we umpar sholat persis kok langsung eling ijo berarti kita mau mikir ijo nggih baleni Allahu akbar balik-balik isi ijo mawon sampai akhirnya Sayyidina Ali niku dipanah sikile iku ora krasa. Nah sing liyane mumpanci akale gak gaduh Allahu akbar. Gusti Allah e ketok ora. Ora rusak-rusak ning mburi saking angele biasane ana patunge. Akhir sampai diulangi Kang solu kamar wa itu muni usolli sembayang apa yang dulu enggi jeng nabi pun nyuntuk tapi angel Gusti Allah kak keto komplit akhir itu matur teng Allah terus diulangi kali malaikat Jibril nih lemah wal ihsan
antabudallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Wis pokoke ibadah. Oh, sing penting kowe iki rumangsa weruh Gusti Allah. Dene kok ora weruh, yakin kowe kudu yakin nek lagi diawasi Gusti Allah. Oh, ngoten tok. Lah nek ngoten tok ki saged tapi gampil. Berarti sing penting rumangsa weruh Allah. Dene kok gak ketok, sing penting rumangsa diawasi Gusti Allah. Nek ngoten saged-saged. Allahu akbar. Coba ditelok Gusti Allah. Lho akhire isa. Wah, iki mau. Berarti kudu gretek-gretek. Ya Allah, kudanan. Gabahku. Lho oleh sampeyan lho pancene wis dirungokno tenanan ya ora krungu pangeran. Tapi aja lali lagi diawasi Gusti Allah. Mulo krungu gabahku danan oleh sing gak oleh mlayu ngangkat gabah. Lamun ora kepeksa ngangkat gabah engko dibaleni meneh. Lho kemau ini wajah tu aja. Bareng melek dadane weruh ruku bolong. Berukoe bolong. Oleh sampean delok ruku bolong kita awal sampai akhir tapi ojo lali lagi diawasi Gusti Allah. Mula weruh ruku bolong hukume oleh sing ra oleh dicunyuk-nyuk. Lah niku mboten oleh. Wah, iki mau ngerti-ngerti ana ting ting bakso. Oleh sampean mikir delok ruku ya Allah bakso ora mau-mau to saiki kene. Ruku isih krungu bakso. Oleh tapi ojo lali sampean diawasi Gusti Allah mulung rungokno bakso oleh sing mboten oleh niku pesen rong mangkok Pak. Nah niku mboten oleh. Lho akhir sing pinter ya iso salat, sing bodho ya iso salat. Nabi wis gak otik jelasno aku iki bangsamu rasul. Tapi dihasilkan dengan tindakan. Tapi ngomong wong ya macam-macam. Ana sing mendino petuk ya biasa assalamualaikum ya Rasulullah assalamualaikum. Nah sing ora tau petuk yo kangen wong nabi madoh kok kampung moro yang nabi kangen yang nabi kangen aku nggih rencang kula sauban niku kangen pun seminggu medun 3 kilo yang nabi saking kangen nih kula nggih kangen tapi wong kula niku seniman yang nabi kangen nggih kula menulis puisi sajak cinta untukmu ya Rasul. Sing siji kula nggih jeneng Nabi kula nggih nulis lan di jeneng Nabi. Akhire sing siji aku sik ya Kang ya. Ya. Assalamualaikum salamualaika zainal anbiya'i. Assalamualaikum. Sing siji anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nur anta gziru wa ghali anta mizbaqus dur. Wes, matur nuwun ya, serbanku PN. Jenenge cah desa diparingi serban ya saking senenge keliling kampung. Ye. Dadi nek saiki ana wong selawatan nganggo ye iku ya ana tau biyen zaman Nabi, cah duwe iso kangen karo Kanjeng Nabi. Ya uber karo sahabat liyane. Akhire dhek ngaku, aku iki gak nyolong, Kang. Aku mau ngelem nabi gak nesu tapi aku malah dikek iki. Ono ta? Iya, tenan niku. Nek gak percaya sesuk sampean nek moro rene ayo moro. Kampung ya, kira kampung sesuke moro. Terus terbangan tang tung ono sing go kendang go weduf niku tang tung. Sahabat Ali mlebu, sahabat Utsman mlebu. Rame teng mriku dadakan sahabat Umar mlebu nesu kendange dibanting bek. Mula no sing ngaram no terbangan soalnya Sayyidina Umar banting kendang loh ini mulu sing buri-buri hati-hati sama ya haram ya soalnya Sayyidina Umar banting kendang loh dihiling-hiling kok bisa terbangan tangtung berbagai kuping gak oleh Sayyidina Umar banting kendang loh tapi kan kini ahli sunnah wal jamaah Sayyidina Umar banting kendang, tapi ning kono pasiku kan ana telu sing oleh. Siji Nabi, sahabat Ali, sahabat Utsman. Ya di voting 3-1. Siji ra oleh, telu oleh, ora apa-apa mulane terbangan. Lho ngono lho Kang. Lho asu. Lah Sayyidina Umar banting kendang nopo? Soale Sayyidina Umar ora seneng nyanyi.
nyanyian wonge keras, wonge galak. Nek maca Quran lurus. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten niku. Luwih tenan sing alus-alus Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman. Bismillahirrahmanirrahim. Lho kok lha muni Allah mau kok ora? Lho berarti sampean ra cocok karo sing galak-galak ngoten niku. Mulane FPI ra patek payu wong sampean ra seneng galak-galak. Itulah. Lah akhirnya setelah proses ini Kanjeng Nabi mulang, tapi seiring waktu karena Kanjeng Nabi niki nabi terakhir nggih. Mula Kanjeng Nabi umatnya ditarik mundur. Tarik ke belakang. Ojo lali aku iki mek penerus. Aku iki mek penutupe para nabi. Aku iki duduk nabi kawitan. Nah, mula supaya gak lali kene Kanjeng Nabi ku nabi terakhir, mula umatnya ditarik mundur. Kenging napa? Aja lali jejak-jejak masalah. Masalah lalu mula balik maneh diulangi bab Masjidil Haram, bab Ka'bah, bab makom Ibrahim, bab Khidir Ismail, bab Sofa Marwah, Jamarat Ula Wusta Aqabah, bab Jabal Rahmah, sampai didadekno syariat kali Allah cek gak kepaten obor. Duh. Nah nek sampean gak kepaten obor, weruh jejak-jejaknya, aja lali dongakno walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Mula kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Wong Islam umat Kanjeng Nabi ora entuk lali dan ora entuk ora ndongakno. Mulane nek iso budal rono paranono setahun pisan jenenge ibadah haji ning bayare larang antrine suwe. Mula ya isi debi-debi sowan nang Kanjeng Nabi budal umroh. Pemene sing dablek-dablek iku sregep umroh. Sowan Nabi. Kaya mbiyen wong sing dablek-dablek lak sowan Nabi. Yang Nabi kula mboten kenal pangeran yang Nabi. Mbok nyuwun tulung didongakno. Saluki sepuro teng Gusti Allah wong kula niku mboten petepang pangeran, setepang kan penjenengan. Nabi waktu niku yo apa iso. Aku kok ndongakno wong-wong e matur teng Allah ya Allah. Niku umat kula niku nyuwun lantaran dateng kula. Kengen njaluk ning ngapura sebab rumangsa gak kenal. Dijawab kali Allah. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfirallahumur rasul la wajadullah tawwabar rahim. Ane ana umatmu sing gablek teko ning nggonamu njalukke nyuwun dijalukke ngapura nang aku kok mbok jalukke ngapura yekti tak trimo tobat tobate. Niku tawasul niku lewat Kanjeng Nabi. Lah mulane sementara sowan Nabi dalam keadaan hidup maupun sedo niku derajate padha. Mula mumpung sampean nek misale dhuwit budhal loro rono, sowan Nabi njaluk ngapura dateng Gusti Allah. Lha niku lha ana wong mrono bolak-balik umroh kaya itiran ora apa-apa. Sowan Nabi bar dosa mlayu rono meneh. Jadi, nah saya sampune Nabi, ya saya sampune Nabi. Islam ini kan menghitunggoni Nabi mek 12 tahun. Lah Nabi nunggoni umat ini gue gimana tentang meriki kang. Lah nunggoni kita Mekah kalau tentang mati, mati. Nah sing ditunggoni ini gue ya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, ngoten niku. Butuh nenten kok sok apa tuh jenengane Pak Ijan, nunggu butuh nenten. Nggih. Suminto ngono nggih mboten nenten. Prabowo ngono ya. SBY ngono ya gak ono.
Jokowi yo ora. Lho lha iki. Wis lha endah. Joni ini. Lho. Sementara awak dhewe iki wong Indonesia. Lah jarak antara Indonesia kali mriko niku sekitar 9 jam numpak pesawat. Waktu ini pun sekitar 1500 tahun. Nabi mawon nunggoni umat meng 12 tahun. Berarti lumrahe menungso nunggoni umat niku sekitar 30 tahun. Niku gek pinter umur 20 mulai nunggoni menungso, umur 30. Umur 30 nunggoni menungso tekan umur 70 berarti tekan 30 tahun. Dene kok umure dawa nunggoni tekan umur 80 berarti sekitar umur 50. Lah saya ketika mawon nih 1500 tahun, ni gula dijajar menungso berarti onten binten. 1500 ni, enten telung puluh wong untuk sampai kepada kita. Guna apa? Gati trafone, sing mutasil tekan kanjeng Nabi. Mula nono jenengane ahli sunnah wal. Jamaah runtutan uang iso petuk Nabi melalui sanad guru sing umure yo gak patek dawa. Lah niku. Lah mula uang nek peringatan Maulid kene iku suwi-suwi yo paham. Oh iya, ana umat Nabi kene murite ki ya, ya dayane yo gak patek padha. Nek 5 karo 6 rukun iman, rukun Islame padha. Tapi sholatnya yo gayane ora apa padha. Nah umatnya Nabi sing zaman sahabat diundang sholat duhur. Allahu akbar wis moro. Murid kiai teng mriki diundang sholat duhur 11:30 ya ning sawah. Mulet subuh yo mengurep. Sampai akhirnya sholat duhur mundur 2:30. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ono siji tok sing teko ning masjid rek krepek. Ya ini pegel ngenteni tombo ati. Wong wis pegel nambani atine dhewe. Warung wis kemekelen gak teko-teko baru kiyane nesu. Diuruki anjang aja gak jero antal teko. Ya Pak. Aman iso bayangno. Lha mlane maju salate padha. Tutup aurate biyen ya padha. Nabi jubah wali teng mriki ya jubahan, cuman jubah teng mriki gak iso dienggo nandur pari. Akhirnya jubah sebagai klambi syar'i diketok-ketokane syar'i jenengane syar'un. Wong ra duwe huruf ain duwene monggo bothong syar'un dadi sarung. Mulane saiki sampean ora usah ribut cingkrang apa dawa. Wong nek sarung iku enteng, nek pengin cingkrang lintingen sing dhuwur, nek pengin mlotrok ya lintingen sing rada en. Ndek luwe nak. Muride Nabi diulang zikir meneng ngene atine teng Gusti Allah. Dene muride ulama jak zikir meneng turu. Mulakno gedhege. Gedheg lho. Lha niku namene ahli sunnah wal jamaah. Lha sampeyan ojo terus kudu ngene. Persis Nabi, ya kaya iso Nabi iso khabat nih wong Arab nek dahar nganggo driji tiga wong sing didahar kurma kali roti. Lha tekan mriki sayur sing didahar soto driji telu ya gocar ka. Ah jadi mulu gak usah terlalu banyak memperdebatkan iki zaman Nabi ngene ka lho. Lah dhewe iki murid kiai ning kene kiai NU melu kiai Hasyim. Kiai Hasyim derek kiai Asy'ari mondok ngene, Kiai Khalil mondok ngene, Kiai Saleh. Derek Kiai Asy'ari, derek Kiai Khairon Purwodadi, derek Kiai Abdul Wahid Solo Tigo, derek Kiai Abdul Halim Boyolali, muridipun Kiai Sufyan Tuban, muridipun Kiai Jabar Tuban, muridipun Mbak Abdul Rahman Lasem, muridipun Mbak Cokrojoyo Sunan, muridipun Mbak Abdul Halim Benowo, muridipun Mbak Cokrojoyo Sunan Geseng,
murid Kanjeng Sunan Kalijaga, murid Kanjeng Sunan Ampel, murid Kanjeng Sunan Bonang, murid Kanjeng Sunan Ampel, murid Mbah Ibrahim Asmorokondi, murid Sayyid Jumadil Kubro, murid Sayyid Muhammad, murid Sayyid Ahmad Jalaluddin, murid Sayyid Abdul Malik, murid Sayyid muridipun Sayyid Alawi Amil Faqih, muridipun Sayyid Ahmad Sohib Mirbat, muridipun Sayyid Ali Khalil Qasam, muridipun Sayyid Alwi, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Alwi, muridipun Sayyid Ubaidillah, muridipun Sayyid Ahmad Al-Muhajir, muridipun Sayyid Isa An-Naqib, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Ali Uraidi, muridipun Sayyid Ja'far Shiddiq, muridipun Sayyid Baqir, muridipun Sayyid Ali Zainal Abidin, muridipun Sayyidina Hasan Husain, muridipun Sayyidina Ali, la iki sing dulang langsung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh jenenge ahli sunnah wal jamaah. Mulane ngene, lemlana dhewe ya kudu ngeling ngoten lho. Tilas-tilase niki saka sapa mbiyen? Ngerti kula. Lah mulane dhewe alhamdulillah duwe. Petilasane terus mbiyen niku Danyang. Danyange desa Bandung Rejo. Nggih. Dukuh Parimono. Nek Parimini pun cek luwe Pak panene cek cepet. Parimini. Nek mono kan gede. Lah duwe Danyang. Karena semua pasti punya asal usul. Parimono oh panene mrono-mrono ten. Dadi anu drep. Oh sadian katok. Sampeyan sing biyen nyawi penjajeni aku kayak katok iki. Pantes dadi ngaji katok. Rabi mawon adol katok. Lah iya nek gak didol katok ya kan rabi. Lah mulane niku sedaya. Niku. Nah, sementara wong Jawa biyen sadurunge Islam dugi niku gimpun gadah peradaban menjaga nama baik leluhur mikul dhuwur mendem jer wis duwe. Lah cuman wong Jawa biyen niku nek ngarani Mbah Buyute niku Dang Hyang. Basa Jawa Dang Hyang niku. Wong tuwek niku Dang Hyang. Mula buntute tok dijiku dadi Eyang. Eyang Kakung, Eyang Putri. Lah nek bleset ya dadi Danyang niku. Terhadap para Dang Hyang biyen niku anak putu niku apa-apa ditakokno. Nek ditakokno dijawab kudu diestokaken. Ngestokaken dawuhipun para Dang Hyang naminipun dawuh ingkang dipun pundi-pundi. Sebab dawuhipun dipun pundi-pundi, mulut para Dang Hyang diarani pepunden, omahe diarani pun kunden. Iku basa Jawa, dadi aja dikira iku omah demit ngono ora. Omahe Mbah Bu, setahun pisan anak putu wangsul sing lunga ado-ado wong panganane entek merantau dodol kathok ibarate. Lah niku wangsul setahun pisan kangen gak noleh-oleh. Nek Mbah Buyute Dang Hyang isih urip ya diparingke teng sing urip, nek pun mati ya disembayangi. Lah tekane anak putu ngurmati para leluhur niku namine upacara srodo. Sebab srodo dilakoni mulo ana istilah nyadran. Lah Islam teko ya padha waladzina ja'u mim ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wong Islam ya padha celali mbah buyutmu. Cuman wong Islam niku golekane gampang soal mati ne dikubur. Dadi ana kuburane fazuruha ziyarah. Terus dikandani mbah buyutmu iki rung mati sik urip bal akhyaun inda rabbihim. Bal akhyaun walakin la yas'urun mulo ila ruhi ila hadra Hadrati nek sing wong para Dang Hyang merui kaki Danyang nini Danyang nek wong Islam ila ruhi ila hadrati. Nah wong Islam yang ngulangi wong mati mu gak ono panganan sing akeh. Mula nek ono sing sedo khol ngeten iki gawakno panganan sing akeh. Ning wong Islam panganan dhewe supaya dadi sedako. Akhire srodo nyadran klebon istilah sedakohan. Mula biyen diarani sedekahan. Berhubung sing disedekah ini kuwis mati ning jero bumi, mula ana istilah sedekah bumi.
Lah berhubung kiai ini niku anggere ana panganan teko dungane Allah mabarik lana burak barik mulo ana sing ngarani barian. Lah. Lho Jawa kan ngono tekak-tekek ya tekek. Tatet-tatet pentet. Cek-cek. Lah iki anggere ana kebarik terus lu mabarik burak barik mulo diarani bari. Ah. Ini lagi dinung lagi kadang ya. Oh waduh, musrik. Longkor sih aja musrik kok. Dan itu mulai orang Jawa itu baru tilase. Ono sing ngarani iki makam, ono sing ngarani iki makom. Syukur meroh makam ini, karo makam ini meroh petilasan. Petilasane mulai ono ingin ono cerita. Petilasane ratu kali nyamat ini. Anu, ya nek kowe nek kuburane canda nono. Nek kathok kuburane petilasane topo iki mbiyen ya golek ana. Wong wedok wani topo kaya ngono dendam untuk apa? Matine bojone kudu tiba. Bales mulane jemat-jemat karo wedok kali nyamat. Belain wong lanang-lanang iki kalah kabeh. Mulane wong kene wong lanang iki kalahan wedoke menah. Menang. Hehehe. Guyune sampean kok menegaskan kebenaran. Lah kene mlane wong Jawa niku ki makame petilasane. Akhirnya iku diopeni kabeh. Akhire wong Jawa tidak pernah kehilangan arah, ora tahu kepaten obor ngene diperingeti apa diperingeti. Untuk mengingat karena menungso butuh ingatan, butuh simbol. Akhire ora ana sing kelalen, satu pun tidak ada yang kehilangan. Isra Mi'raj diperingati, Hijriyah diperingati, Mulutan diperingati, Sadranan semua bahkan sepanjang tahun ini wong Jawa full time school ibaratnya itu, full time peringatan. Gak tahu leren. Blas gak tahu leren. Iki delok kasih iku rejepan, iki bar Mulutan iku rampung rejepan. Ben? Lah ya NU tok ngono iku. Lan NU iru kon. Indonesia ra ning NU cerai berai. Dan niku mulane. Yang akhirnya kita bisa merasakan hari ini betapa wong Islam ning donya niku paling riang gembira wong Indonesia. Lha ngene iki peringatan ini masih bakul kacang ya payu kacange. Bakul soto ya payu sotone. Dan kita bisa lihat hasilnya. Sak mantune Kanjeng Nabi nunggoni umat di Kanjeng Nabi Seto, Islam bergerak ke seluruh dunia. Ada yang bergerak ke Afrika, ada yang bergerak ke Cina, ada yang bergerak ke Rusia, ada yang bergerak ke Eropa. Seluruh pergerakan Islam berhenti, macet. Sing ning Rusia ya macet, sing ning Cina macet, sing ning Eropa macet, sing ning Afrika ya semek ngono iku tok. Tapi yang ke Indonesia berubah tumbuh subur menjadi gerakan Muslim terkuat di dunia, adanya hanya di Indonesia. Lagi yang ini, lagi mulai apa nojo heran. Makanya sing anyar-anyar teko, sing ngulangi ora patek rukun, ojo ditutno. Ndungo ijen-ijen, ojo ditutno. Mangan tumpeng bid'ah, ojo ditutno. Ana wong mati terus ora ketanggane ra kumpul, aja ditutno. Ajaran seperti itu sudah membuat kekacauan di beberapa negara karena ora ana kerukunan. Lha nek kiai itu berukun. Syukuran rukun gitu aja. Sampai saat ini. Makanya kebanggaan kita ini menjadi orang Indonesia. Ditunggoni para kiai. Ya, wong panjenengan awake dhewe iki kelas al ulama warasatul anbiya. Ya wis. Ikhlas sampai tunggu nih kiai ini desa-desa kadang kiai ini ya utang rokok kadang nopo ya sing ikhlas saat ini ke atas yang buatan ikhlas ditunggu nih kiai kepingin langsung ditunggu nih Kanjeng Nabi mari kembali pada Quran Sunnah nih gini ada iki wayai melu madhab wayai melu ulama ngono iku sing gak iso harus langsung ikut Kanjeng Nabi meledhok konslet nih ya perkara ini iki wong kelas ulama kok iso jaluk ditunggu nih kelas Nabi kene bejo tunggu nih petilasan ini wis gelem ngaji wis rukun lah wong Mekah tunggu nih ngono tukang terbang ngono wis
wis rukun, bareng sing nerbang ki ra serius balas ngantuk. Iya lho aku delok rupamu wis apal. Padahal iki urusan nang akhirat iki urusane mung karo salat. Salawat. Donga sakjane iki trontone sing ngangkat iku salat. Salawat. Wong salawat niku yusalluna mudhore. Tenan bocah selawatan nang ngantuan kowe tak tuapuki wae ngono. Ngangkut dongane wong semene. Hanabe. Ora tuwa nyukupan kala-kala sampeyan. Wong sampean niku sing bagian ngangkut dongane wong semene. Iku selawat. Selawatan ra tau njajal selawatan serius yo ngene iki. Yen selawatane capek-capek saiki kan ra ono sing serius. Selawatane ngarepe menungso tok ora serius. Wong Kanjeng Nabi ku rahmatal lil alamin. Sing kepengin krungu selawate ora menungso tok. Masih jin gedruwo ya pengin krungu selawat. Sampeyan selawatan nggon sing paling angker ngono. Aja ning ngarepe menungso. Biasa selawatan ini. Boleh nggon sing paling angker apa ning makame Mbah Wali nyamplungan ning dhuwur kono. Budal ning Karimun sak grup nang tengah wengi terbangan ning makam kono. Nah iku kula do metu. Lah ngene lho masih gendruwo ya pengin krungu selawatan. Engko masih uwit oba-oba ngene munyuk moro. Lho aku wis ngalami biyen ngono iku. Zaman saumuran kaya ngene. Nah kula kok sing gendruwone metu asalamualaikum ojo mlayu. Biasane ngono ku nggowo. Eh Kang terbangmu kok elek. Aku duwe terbang apik. Nah, berhubung sampean ku dikeki terbang kok ana sampean tutuk nang Jepara krungu tekan Sura. Oh iya, lho iku mlarung biyen iku duwe jimat. Sampeyan ra tau nyaca. Selawatane ra diundang wong ra selawatan. Kecal. Ya. Di mana? Ngono, jajal nom-noman. Selawatane ditirakati pendange tutuk di hadapan makhluk dunia lain astral. Jadi kalau-kalau terbangan itu orang yang ngarepe menungso, petang puluh siji dino terbangan yang tengah laut. Kalau roh iwak mumbul-mumbul sampai akhirnya yakin selawatan ini tenanan. Jadi orang kok selawatan ini ngantuk. Kadang itu gregetan. Selawatan ini makhluk kiam itu kosor. Makhluk kiam ini seberapa itu serampung. Padahal kini lagi pengen ngerungokno makhluk kiam ini komplit. Ini udah tahu saya jarang. Selawatan yang komplit ya, sing akeh kosidae melanggar hak cipta. Kewanang dicampur dibak karo duror, congol. Nek duror nek dibak ning komplit makhalul kiame. Tapi kadang sing dijisekno kosidae. Ngon komplit. Jadi makhluk-makhluk sing ngenteni iki lho seneng. Mari sebelah ning gedang-gedang iki lho ya ono gendruwo nek. Lha nggih kathah wonten niku lho mboten menapa. Wis sebelah kene iki lho ya ono. Oh, tunggul ketok mripate ku apa. Mboten menapa wong padha makhluk. Wong gendruwo iki sak desa. Mulane iso dijak gelut. Gendruwo iku mek sak galaksi kita, dadi iku makhluk sing mung ra ketok ngono ae. Kelase gendruwo iku kelase wedhus mung ra ketok ngono to. Jadi mulanya iso dijak gelut, ora perlu wedi makhluk sak galaksi. Jin-jin ini makhluk sak galaksi masih paling ya paling ada teko Mars ngono tok. Paling ada teko Pluto lah sak galaksi. Kok srengenge ngono iso ono. Mulane sik gampang dijangkau. Malaikat itu teko galaksi mbuh nomor piro mulane dhewe gak iso menjangkau. Mulane kulo Quran iki menangan soal iku kalimat lintas galaksi. Nah memang demit ini paling Merkurius nah, ya apa tak kuat nah, Dewi gelut wani nah, kalah yang Melayu, nih menang kalau yang Melayu nah, memang ini selawatan sih dijajal ujian yang menung sedo cek roh rasa nih betapa selawat itu experience pengalaman jadi gue cek tenanan pas selawatan ini tidak gone, ini serem atau petang puluh siji dino neng di gon paling serem neng sepora ibu tidak
golekno. Ngono. Golek ana terbang anyar model anyar kok ono. Ya sami kiai niku nek ziarah ning makam-makam wali niku lak mes jin-jin ya seneng. Wong jin-jin niku mbiyen krungu Quran nek sing maos Kanjeng Nabi. Begitu saiki sing diwaca iki menungso apa meneh kaset ta aku. Angger delok iso apa sing ngaji kaset. Sampai malaikatnya judek, anggar ada ngaji kaset, akhirnya ada gempa bumi, Allah Akbar, Allah Akbar. Gak usah ditulungi, aku kaset. Lama-lama jen-jen ya kru, aku pengen ngerungokno. Begitu ilah hadrati, ilah ruhi, fatihah dunia melebu neng alam kok. Kok, ibu jen-jen ya kru, ngomong sampai neng ngonoku neng makam, terus suwi-suwi frekuensi ini nyambung, mulai klotek, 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 klotek. Sampai mulai mengkorok ngono. Enteni aja mlayu. Engko lak kono metu assalamualaikum salam. Apa Kang? Matur nuwun aku wis krungu Quran. Aku duwe tasbih gelem ora. Aku duwe setambul gelem ora. Ya gelem kene ya wis gawonen. Lah wong sampe nyekel jimat akhire. Lah wong tuwa to mbiyen kadang dijimat. Saniki wong mboten paham kotek-kotek malah mlayu. Lah ya ngene normatif. Lha mulane mbiyen-mbiyen wong-wong nek tirakat iku ning nggon sepi nggon napa. Ngono. Supaya napa cepet tok wong sing kepengin krungu iku ora meng menungso tok. Lha iki lha. Lah mulane becak wae ketunggon tilasan ketunggon napa. Indahe wong Indonesia. Akhire rukun. Kita ngrasakno enake dadi wong Islam ning Indonesia ya. Dadi bahkan dari proses awal sampai akhir dari lahirnya Nabi sampai khole para ulama ini terkendali di kalangan santri akhirnya karena sing kelingan dengan hal-hal yang mereka anggap sebagai itu musyrik iki bid'ah ndak terus jalan dan ini lah mula alhamdulillah sampean sik duwe danyang gitu apa prenget ya kadang berdebat iki terus asline ngono sapa ayo wali iki wis ngono iku beda paham. Semakin ruwet wong mahami ya iku berarti wali. Lah nek sing towerte iki matine tanggal semene iki matine ketua Ma'arif. Ana tanggalane ora apa. Wis sedane wali mesti khilafiyah. Waduh iki jare iki ngene ya iku jare wali-wali wis ngono. Lah nek cetho iki wali-wali daya. Dengar-dengar. Nah ini sebuah cara yang dibikin oleh para ulama akhirnya awak dhewe iso ngrawat dan tanpa mempersoalkan iki piye sejatine iki piye sejatine tanpa mempersoalkan nggih yeah. Niku lho prinsip dasar maulid kali khol muga-muga sedaya barokah sedaya manfaat cuman mau ngekholi di belenang sapi kebo. Kurang gede yo. Jabal Rohmah itu begitu kepedok, kewan sak donya disembelih. Sampean begitu ngerti Mbah Buyut ya blene sapi. Cobitik yakik-yakik. Terus sapi sing gede ngono digagak. Wah, ngono ora kok. Esuk tahun ngarep blene sapi, nggih. Ya. Ora oleh sapi ya kebo. Ya Allah ngola mulia bangge langoten aja kok wae kegeden pangestune insyaallah ngola ana dalane wong hormat para leluhur ndongakno nggih muga-muga sedaya barokah nggih al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yuwafi mazid ya rabbana lakal hamdu wa yanbaghi li jalali wa ikramik wa 'azamatik. Allahumma aftah alaina futuha al-'arifin mimma tikawsalana rahmatak wa dhakkina wa nasdaka ya Allah ya Allah. Wa bi haqqi rabbana iskan min dhurriyyati bi wadin wa ridhi jalalatik al-muharram. Rabbana yuqimus salata faj'al 'abdana nasita wa ilayhi marjuuna hamdu wa sunna jalal awladina dhurriyyatina. Alhamdulillah nal malil khair wa ibadah wa sunnah qiyam wa sunnah maqasid wa maqasid wa akhir. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyina lana min amrina rashadan.
Ya baina ummahatina masyayikhina masyayikhina wa'afillahu marhamu ma'bukwanu Allahumma la tahrimna ajrum wa la tabtina ba'amu Allahumma ajil qabr mutamiratil jinan Allahumma ajil matahu wa jamil kubil alhamdulillah Rasulullah biakudin ma'inir jinan Rabbi kira wa jamil فادخلي في عباد الرجال ربنا اتنا في الدنيا حسنه صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحه غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صديق وجل أمين وهي كوان لمن أنت برأدا أجل itu pastikan tiba hari kita tingkat iman dan takwa sebelum ajal menjemput kita la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah Allah, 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 Allah,